Umpama sliramu gelem lelat dikelawan ingsun, tak kira ora kaya ngene kahanan. Ingsun ora bakal duka. Nanging yekine saben-saben aku caket lan sliramu, anane mung nampel-nampel. Apa kekurangane ingsun? Yen kok bandingake lawan bojomu Sirakuti, Sinuwun Prabu Janakar. Nggih. Pirane kula nampi anggone panjenengan kepengin lados kalian kula. Ya. Kula boten saged lados kalian panjenengan awit kula tasih tresna kalian bojo kula Kakang. Balikke katresnanmu. Balikke Rakuti caket lawan ingsun. Boten saged sinuwun. Alisnya nanggal kowe njaluk tak welasi. Mongko sithik wae. Kowe ora nate welas kelawan ingsun. Tak perintah nglarekake Sirakuti. Sageta lelat dikelawan ingsun wae. Kowe ora gelem. Aku kudu welas lan kowe. Ora. Ora Tamsu. Yen nyoto kowe sing tresna lan bojomu Rakuti. Nek ngono kowe ora kena dieman ana ing sajroning taman Kapombongan. Tamsu. Rungokke gobokku. Sing dene panguwasa sawuting negara Majapahit iki aku. Saora-orane aku bakal mulekake lan kowe. Nanging tibaking padha
saben-saben kowe tak cedhaki tak saketi mung nampel-nampel. Mula rungok padha-padha rangkup rakuti rangkup aku garang ngrasake ayo gareng tak sampurnake. Aku arep mateni Kadang Sitam serta dheweke wis nampil marang karapaning. Menawi sinuwun Prabu badhe nyedhaki kaliyan Nisa. Panjenengan menika piyambak. Saya malih panjenengan menika sesembahan. Iya. Nanging kini menapa? Panjenengan menika boten nabi. Wonten perkawis kedahipun pun rembang. Kalepatanipun hitam sinuwun menapa? Wis cetha kaluputaning Sitam dimpit dikendhik dikendhong dibopong yen saben-saben ingsun ngersakake Darmas para kawan dheweke nampel kawan kapaling apa kuwi sing kok karepake sinuwun menawi kadang kula boten kersa welados kaliyan panjenengan tasih wonten kula menawi panjenengan menika badhe ngersakaken menapa kemawon kaliyan kula tampi tangan kali kula sadhaan kelampahi waton panjenengan menika mboten miloro kaliyan kadang Palaksani sing tak kersake tamsu itu kowe ning joge saben-saben aku cedhak lan si tamsu kowe mung nyaru kowe mung nyapak lan aku kula tresna kaliyan kadang kula ugi tresna dhumateng panjenengan ayo ngono ya tamsu wal sopeng boyo karo lekadang nuwalap sari tumeka ing taman kapombong umpama ora gondong sirahku dadi wangke papan nganti ayo ngresake lan kowe nampel mantapan aja takon dosa kadang kula manti ingkang tanggel supados klados silang tresna dhumateng panjenengan wonten asta kula wonten tangan kula kaya ngono nek kaya ngono liruning siram ayo elake mancing ngono kilam paringan atur kasar kula wis borongake pasar
panjangkane awake dhewe bakal kasih. Kula kanthi yen selama sing wis mondok ana ing kabobongan kene. Ora sakmu kowe mikirke bojomu, ya. Kanggo njaluk leganing atimu. Sakwetara kowe kudune lunga saka ing kabobongan. Senajan awake dhewe kuwi kepepet kak pojok ing kahanan. Ora bisa lunga saka ing kabobongan. Duwe akal diajeng. Golek dalan sing kaya walsakok saka bebaya iki piye carane? Yen kaya ngono kanggo waraksa. Ora sandadak. Yen pancen sampean bisa walke aku saka ing Taman Sari Kepombongan. Ayo. Biasa kan waspada hati-hati. Jalanan srek sandi prajurit oleh papan kene opo. Ayo ndang budal. Kaya Aku diajak. Ayo. Arab Sari, kowe nyang endi Arab Sari? Ayo, Arab Sari. Supaya iki mung dura caramu Arab Sari. Supaya kowe bisa nggawa lunga lan sikamu. Yo. Yo, ora apa-apa. Dina iki wal sapa ing astaning ingsun. Nanging liya dina kowe Arab Sari sitamsu. Aja takon dosa kelawan ingsun. Bapak Ramapati. Monggo bareng asuk. Jojo jonggo sinumpet sinuwun lajeng wigatosipun menapa dene penjalan dalem kersane bali dhateng kula. Bapak Ramapati. Nggih. Nika mun enak tapi enak. Ngantos ingsun mijilan nika rawuh wonten ing Taman Kapombongan. Nggih. Pancen wonten wigatos. Katuran wis. Bilih ing ari kalenggan menika Sitam Suwarap Sari oncat saking Taman Kapombongan. Nuwun sewu sinuwun. Oncatipun Warap Sari dalah sustansu boten sisah dipun kalih. Ing mangkenipun kula sagah madosaken liranipun saya-saya prawan-prawan ingkang mapan wonten ing kedhip ayu-ayu kula pados. Nah, Nggih. kula sampun boten pitados lan ndika. Saben-saben ndika matur kados ngaten kawontenanipun. Boten wonten setunggal kewala. Wanodya ingkang arsa lelados kelawan ingsun. Nyatanipun saben kula caketi. Napa ungguh-ungguhanipun? Wanodya kalawan nglaraken dhateng ingsun. Napa niku ingkang panjenengan aturaken dhateng ingsun? Namung kemawon ing mriki kula badhe ngemotaken dhateng panjenengan dalem. Ngemotaken. Menapa panjenengan kalih piyansi lho. Menali bab menapa, Pak? Benjang-enjang menika wonten parapatan agung ingkang badhe dipun rembak namung upacara sradah. Upacara sradah. Nggih. Ngantos kalebihan ingsun Bapak. Karana kabidhing penggalih ingsun kaliyan Tamsulan Warap Sari. Teman kula nglalekaken bilih benjang-enjang menika wonten parapatan agung wonten ing Pendhapi. Nggih, matur sewu sembah nuwun. Dening Bapak Ramapati sampun arsa ngemutaken dhateng ingsun. Mila kali menika. Monggo nika manggisiraku tata-tata supados daya praboting negari arsa sami rawuh wonten ing Pendhapi wigatosipun nderek parapatan agung krembak adicara upacara sradah. Kepareng nyuwun pamesa nyuwun tambahi pangestu. Namun nerakin monggo.